Ing tengah alas wingit nalika embun isih ngambang lan swara manuk diruram. Ana swara langkah lirih nyusup antaraning godhong garing. Gatholoco wong enom kang atine wis tuwa lumaku alon kanthi pundak jembol karo lawas. Sekarwangi, akhirnya kita sampai. Semoga para dewa merestui langkah kita, Nduk. Rombene wis katon kusam nanging isine ora sembarang. Isine pengalaman, kawruh lan rasa. Langkahe mandheg ing sawijining simpangan dalan. Ing ngarep ana sawijining dahan garing sing madhep langit. Lan saka dahan kuwi gantung kaca cilik kang sinare nuntun sinar srengenge sing lagi munggah saka wetan. Ora ana bayangan kang cetha, mung pantulan samar-samar kaya ngelingake rasa kang wis suwe dilarekake. Ora suwe ana swara suku ngambah lemah lirih kaya swara rasa teka tanpa dikanteni. Sandra wulan rawuh nganggo kebaya ungu lembut rambute digelung rapi nanging netrane ndadekake swasana luwih adem. Panjenengane nyedhak karo langkah kang ora nyurung swasana nanging nyehake semu terang. Sandra wulan lirih. Kota iki kaya critakake swara-swara lawas tembung sing tau tak ucapake nanging ora rasakake kok kaya ana kang nyambut rasa saka jero batinku. Gatholoco nganggo alon, swarane kaya banyu mili ngusap pati. Gatholoco. Swara iku dudu saka njaba, nanging saka jero sing wis suwe kok tampik. Kaca iki mung ngelingake dudu ngadili, nanging yen kowe wani ndelok, kowe bakal nemokake sapa sejatine awak. Saarah liya, swara ceria teka ngunggah swasana. Putri Jingkrak mlebu nganggo kebaya jambon cerah kaya kembang gumelar ing pinggir singkang. Cengengesan cerah swarane ngguyu lirih ndadekake alas kang wingit dadi sumunan. Putri Jingkrak, lho. Kaca iki apik tenan, aku mung pengin ndeleng ayuku dhewe, ora usah masa lalu lah, rasane abot. Gatholoco mesem, ora ngece, ora marahi, nanging semune ngerti ngendi rasa kang disimpen Putri Jingkrak. Gatholoco, kacamu resik nanging atimu isih kumelem. Guyonmu pancen nyenengake, nanging guyon iku asring dadi selimut rasa sing nyuwun diucap. Sandra wulan ngadhep Gatholoco, swarane dadi luwih jemut. Sandra wulan, Gatholoco, aku duwe pitakon. Endi luwih wigati, wadahe utawa isine? Gatholoco, Gatholoco mrengos alon ngadhep langit sing isih peteng semu emas. Wadah lan isi iki kaya awak lan jiwa. Yen isine wis ilang rasa, wadahe mung wujud kosong sing ngapusi. Nanging yen wadah mung semu, nanging isine rasa sejati, wong bakal weruh sinar saka njero ora saka njaba. Putri Jingkrak mesem, rada mesem, sinis nanging ora nesu. Aku seneng wadah sing endah, ben ora sumelang nampani pandangan wong. Gatholoco, endi? Endah iku ora mung saka mripat wong liya, nanging saka caramu nampani rasa wong liya. Seketika swara angin lirih mlaku ngliwati dahan nyebarake aromane kembang kenanga. Suasana dadi luwih senyap nanging ora medeni, malah ngepasi kanggo ngerti rasa njero kang kadang ora kawaca saka pasuryan. Gatholoco ngendika luwih jelas, kita kabeh makhluk kang
diutus kanggo sinau rasa, akeh kang pinter omong nanging ora rumangsa, akeh kang nyekel tembung nanging ora nyekel makna, akeh kang ndeleng kaca nanging mung ndeleng bayangane, ora ndeleng kahanane. Candrawulan lan Putri Jingrak padha meneng, ora amarga kalah tembung nanging amarga tembunge rasa nyandak jero. Putri Jingrak sing seneng guyon sajak nyimpen sedih kan ora dikandhakake. Candrawulan kang sejatine alus, rasake rasa lara kang ora bisa dituduhake mung nganggo tembung. Gatholoco mung ngadeg netep kaca kang numpukake bayangan, kenangan lan rasa. Kaca iku mung kaca, nanging yen wong gelem nyawang nganggo batin bisa dadi jendela kanggo ngerteni dalan bali marang sejati. Nalika sendang dadi pengilan rasa, Candrawulan ngangkat pitakon kang ora sekedar tembung nanging dalan webusuknya. Pitakon sing asale saka rasa didhumung saka pikiran. Candrawulan miris ndeleng banyu. Gatholoco, aku penasaran wadah lan isi endi kang luwih utama. Gatholoco mesem ndeleng langit. Wadah iku kaya wujud, isi iku kaya niat. Akeh sing seneng bungkuse nanging ora ngerti tegese isine. Candrawulan nyawang tangan. Tangan iki kadang nguntal rasa tanpa ngerti maknane. Apa aku mung wadah sing mlaku? Gatholoco alus. Layu tembunge kaya pisang. Wadah tanpa isi, kaya kendi kosong diangkat-angkat dirasake abot padahal ora ana isine. Nanging isi tanpa wadah kaya banyu tanpa kendi. Ora iso digowo, ora iso dilelah. Putri Jingrak kaya kaget terus guyon. Yen ngono aku kudune nyiapke wadah kanggo rasa kang durung gak kena. Gatholoco nyambut pelan. Lan rasa sejati ora bakal maksa mlebu wadah sing rapuh. Iki kudu dijaga digawe nyaman, dudu mung ditampung.